Layak kiranya ayah tiga anak ini disebut pahlawan. Pahlawan penghijauan dari Desa Geneng, Bulukerto, Wonogiri yang selama 19 tahun terakhir mendedikasikan hidupnya untuk menanam ribuan bibit pohon di Bukit Gersang dekat tempat tinggalnya. Kula napa tiang-tiang nggih sampun ngertos nek Mbah Sadiman iki sampun terkenal saniki, nggih to? Nggih. Awal mulane ini pun pripun, Mbah? Jenengan niku kok napa kagungan gambaran aku kok pengen nandur wet-wet ringin dan sebagainya niku pripun cerita? Niku anu, Mbak, kalau riyen niku gunung niku kobong entek-entekan lho, Mbak. Sing sak kantun kalih grombol. Sing sak grombol ngluweng niku antarane 100 meter persegi. Kalih ngampyangan iki antarane sing sisane 100 meter persegi. Dadi niku kabeh entek kobong niku. Niku nek rendeng nggih. Nek rendeng iku banjir gede, banjir lemah, banjir watu, gunung akeh gunturan lan banjir kayu. Nek tiga banyune mung srana, Mbak. Kawulane bodho nandang peceklik gede, murah sandang, larang pangan, lan kawula akeh sing kematian sarana karo apa ki? Lara beri-beri lan lara ureng-ureng. Lah niku mulai niku tahun pinten asline, Mbah? Jenengan aku kok pengen nandur gitu. Niku anu, Mbak. Tahun 96 iku nggih greget kula ini. Lah nggih. Greget soalé banyu ndur dhewe niku wis kanggo kocoran. Gek sing wong Geneng kan dibagai apa kula terus greget ulur ringin-ringin niku. Lah nggih. Soale gek kangge nambah niku, nambah supaya masyarakat gen iso pulih, gen iso makmur ngono to. Mbah Sadiman menyemai ratusan bibit pohon jati dan cengkeh di pekarangan rumahnya yang kecil. Bibit-bibit ini bukan untuk ia tanam. Mbah Sadiman menawarkan bibit tanaman produktif itu kepada warga sekitar untuk ditukar dengan beringin. Satu bibit pohon beringin ditukar dengan dua bibit pohon cengkeh. Mbah niku Kak, napa istilahnya dapet bibit ringinnya itu dari mana, Mbak? Ringin dulu itu cangkok-cangkok, Mbak. Cangkok-cangkok itu kemarin sudah banyak ini. 19 tinggal 2 ini dirusak yang punya-punya rumput-rumput ini. Itu ya saya tidak berani menekan, tidak ngarani ini, tidak mau. Soal saya modal saya hanya ikhlas dan sabar. Lah nggih, ikhlas Kalau dan dipecok itu saya sabar. Loh. Kalau dipangkas ya ikhlas itu. Lah niku tumbas winih, mupuk, segala macam niku ngagem duitnya sinten, Mbah? Nggih, kula piyambak, Mbak. Lah jenengan Sampean keluar pakaian terima lusuran, Mbak. Ya Allah, Alah, baik. terima kula ora duit nek wong ngadol ringin kula tuku arek. Banyak hambatan ditemui Mbah Sadiman. Salah satunya, ia kerap dianggap tak waras karena menukar bibit cengkeh dengan beringin yang tidak ada harganya. Mendengar omongan bernada sumbang seperti ini, Mbah Sadiman bergeming. Pas jenengan niku nandur-nandur niku kan piyambakan to, mboten wonten kancane to. Lah niku wong-wong ki criyose pripun, Mbah? Mboten Enek niku sing nganggep pripun ngoten lho nganggep Mbah niku niku. Wong nggon setan kok diuluri anu ke omah setan lho, ngoten bareng enten. Wong nek mboten seneng ki enten mawon, Mbak. Sing enten sing jare ganggu sugete bareng enten mawon. Pernah dianggap Lah niki pernah, nah ini ada mboten waras ngoten lima. nggih wonten, Mbah? Ya. Ada kula niki wong beto ringin beto ini cengkeh kula tukarne Ringin. Ringin mawon bocor rasa kula mboten waras rasa EDAN kok. Kesederhanaan dan niat tulus Mbah Sadiman ini sungguh mendalam artinya. Saya tak kuasa menahan air mata. Selamat, Pak, anem mripet, Pak. Malah Mbah, jenengan oh cerita nek klambi kok iki aku rasane pengen nangis aku arepan. Men, Pak. Kira-kira lagu-lagu kula iseng-iseng kula malah kula budidaya korban tenaga, korban bondo, labuh negara tanpa rasa, Ya Allah. malah sik ana sing nggodha. Niku. Pak Camat brebes ben Pak Camat. Lah kula nggih melu brebes. Kayak anu hari, Pak. Al-Fatihah, di Al-Fatihah ini. Alhamdulillahirabbil Alamin. alamin. Telah dinangan talain amin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini tuh luar biasa buat saya gitu. Orang nggak punya harta, tapi dia bisa melakukan dan mengorbankan tenaga. Iki anu, Mbak, iki malah intisarine orang miskin bisa membantu orang kaya. Mbah, saya salut. Lah, lah. Ya Allah, Mbah. Sehat terus nggih, Mbah. Aduh, salut. Niki intisarine niku, Mbak. Orang miskin yang nggak punya harta, tapi bisa bantu orang lain ya, Orang Mbah, kaya ya. Malah anu. Bukan pujian, bukan pula materi duniawi yang dicari Mas Sadiman, melainkan hanya sebuah mimpi sederhana yang menggetarkan hati. Melihat alam berseri, memberikan kehidupan bagi anak cucu nanti. Lah, ngoten niku keluarga mendukung lho mboten, Mbah? Mboten patek mendukung soalnya mboten enten pemasukan kok. 19 tahun berlalu, kesabaran Mbah Sadiman merawat ribuan pohon yang ia tanam kini berbuah manis. Bukit Gendol dan Ampyangan tak lagi gersang. Sungai-sungai pun tak lagi kering. Air tak berhenti memancar dari sumber-sumber air. Oh, niki ngene bae ya. Nggih, iki tanaman kula niki. Mbah. Tanaman tahun 96. Iki awal-awale ngene iki. Awal-awalnya ngene iki nggih. Ini iki kalih mriku kayak ilang, Ilang. Ilang. Ya di Nggih. Kirangan parahne niku. Dicabut niku nggih. Nggih. Iya, wonge akeh sing ora seneng, Mbak, kalau sing seneng. Merawat ribuan pohon tentu tak mudah dan tak murah. Tak sedikit pun ini mengendurkan niat Mbah Sadiman bekerja sepenuh hati. Tak sekalipun Mbah Sadiman mengemis demi memenuhi kebutuhannya. Ia yakin selama berjalan di lorong keikhlasan, Tuhan akan memberikan jalan keluar. Nyuwun sewu lho, niki nek sesasi ngoten biasane penghasilannya Mbah ngoten pinten? Kula mboten saged nentokne, Mbak, wong sak entuke ngoten mawon. Saentuke gek niku nggih ditumbasne pupuk nggih napa-napa. Nggih, kados pupuk. Sebagian enten wong welas nggih saka Maringi. Maringi ngoten. Kula syarat kula mboten njaluk. Walah. Saestu kula mboten purun kok njaluk-njaluk teng sinten mboten, kumon sinten kula jalik mboten. Lah, ngoten niku keluarga mendukung lho mboten, Mbah? Mboten patek mendukung soalnya mboten enten pemasukan kok. Mboten mendukung niku pripun? Lah, bojo anak ngoten pripun? Mboten patek mendukung soalnya penghasilannya kurang ngoten lho, Mbak. Namun layaknya manusia biasa, Mbah Sadiman juga pernah merasa sedih, bahkan nyaris berputus asa. Satu biji itu ringin itu saya modali 100 ribu tidak jadi kok. Satu batang itu. Soalnya yang anu itu, yang berat itu perawatannya dengan pengawasannya itu. Perawatan pengawasan. Perawatan. Gek nek dihitung-hitung pinten hektar, Mbah, sing sampun di Nggih, kula mboten ngitung hektar. Mboten ngitung Penting. wingi nggih. Mboten ngitung wine, nek wine niku perencanaan kula 4000. Tapi mboten kula ngitung hektar. Penting ngitung kula penting ringen niku aman ngoten mawon. Nggih. Tapi jenenge wong kan nggih tau gelo, tau ngrasakne sedih. Biasanya nek sedih niku pas pripun, Mbah? Sedih nggih tidak dirasakan gitu kita. Sangger eling kepada Allah itu sudah hilang itu sedih itu. Nah, biasanya nek sedih ngoten niku pas biasanya pas nopo? Pas ngrasakne nopo? Nggih, sedih-sedih kan kekurangan ekonomi gitu. Tapi sama anu sederhana gitu kan. Tidak merasakan yang mendalam. Setengah-setengah gitu saja. Setengah-setengah nggih, mboten dirasakne, mboten dadekne beban ngoten nggih, Mbah. Walah, Malah Mbah. Panik, Mbak, nah, dirasakan. Dalam sunyi, Mbah Sadiman bekerja seorang diri, menapaki lereng gunung dan menghijaukan setiap jengkalnya. Peluh dan kerja keras Mbah Sadiman kini terbayar sudah. Pohon-pohon pengikat air yang ia tanam membuat sumber air tak pernah kering. Lho, Mbak, Oh alah, niki, Mbah. Air asli saking anu niku lho, tigang pohon niku lho. Niki kira asli Ya sing ampun, iya loh. Seger. Niki bisa langsung diminum? Bisa, bisa. Seger sekali. Ih, Boleh. segernya. Nggak percaya, nggak Air saya pegunungan. Minum. Seperti es. Seperti es. Ya. Nah, Mbah, niki sakderenge Mbahe nandur, napa sampun wonten napa alit napa Enten pripun? Alit kayak teles-teles namongan. Teles-teles pripun Nggih, maksudnya merembes-merembes Tanahe ngono? Niku teles-teles niku. Walah. Sakniki tambah niki. Niki iki rak musim kering kan ini. Ini rak musim kering ya, Pak. Iki kekeringan yang sangat dahsyat nih. Oh nggih. Ya caranya paling kering ini. Masih hidup itu. Iya ya. Masih ada airnya itu. Oh, luar biasa perjuangannya. Hasilnya sudah mulai terlihat. Memang yang namanya menghijaukan hutan seperti ini butuh waktu bertahun-tahun dan butuh konsistensi, butuh usaha yang berkesinambungan untuk hasilnya bisa terlihat. Dan ini terbukti usaha Mbah Sadiman tidak sia-sia, dia malah bisa membantu banyak orang untuk bisa merasakan air yang melimpah di saat musim kemarau. Sumber air yang terus mengalir membuat warga di 21 dusun di Kecamatan Bulukerto tak mengalami krisis air. Melalui pipa-pipa swadaya ini, 3.000 warga bisa menikmati segarnya air pegunungan langsung ke rumah mereka. Mekanismenya kemarin peralatan-peralatan yang ada sebagian subsidi dari pemerintah. Kemudian sebagian swadaya dari masyarakat. Sampai pada bak, ini bak pertama, kemudian sampai di yang paling selatan ini ada 7 bak. Kemudian semua swadaya, kemudian kalau masing-masing bak untuk ke rumah-rumah warga menggunakan peralatan yang kecil-kecil. Walaupun dalam keadaan kemarau yang puncak-puncaknya kemarau, Mbak bisa lihat sendiri keadaan airnya sangat luar biasa dan tercukupi untuk air minum maupun untuk keperluan yang lain. Mbah Sadiman tidak berpendidikan tinggi. Ia hanya sempat bersekolah sampai kelas 1 sekolah teknik menengah. Namun cita-citanya setinggi langit. Mbah Sadiman berharap kelak warisannya berupa investasi hijau ini ada yang melanjutkan. Bapak suka ngeluh nggak sih, Mbak, keluarga? Tidak, tidak pernah, Mbak. Tidak pernah mengeluh. Tidak pernah meminta bantuan kepada orang lain. Tak banyak kata terucap dari bibir Pujiati Patmaningsih, putri sulung Mbah Sadiman. Matanya hanya bisa berkaca-kaca, menahan keharuan saat mengisahkan sosok sang ayah. Apa? Pengen matur apa ke Bapak? Pengen matur apa ke Bapak? Terima kasih, Pak. Nggak bisa ngomong, Mbak. Oh iya. Saya tahu kok rasanya. Nggak kebayang ya, memang ya. Bangga ya sama Bapak ya. Bangga banget. Walaupun Bapak dulu tuh orang banyak meremehkan sama Bapak gitu. Bapak suka ngeluh nggak sih, Mbak, ke keluarga? Tidak, tidak pernah, Mbak. Tidak pernah mengeluh. Tidak pernah meminta bantuan kepada orang lain. Tak mengherankan rasanya jika Pujiati kehabisan kata mengisahkan sosok sang ayah. Mbah Sadiman memang sosok langka. Perjuangannya tidak berhenti pada menanam dan merawat ribuan pohon. Bukit Gendol, kalian Ampiangan toh. Nggih. Lah ombo toh, Mbah. Terus jenengan niku nek mlampah ngoten Kados pripun, kan gunung-gunung napa mboten kangelan? Kalau bagi-bagi, nek teng Amcang niki medang mriki, nek teng Gendol medang mriki, munggah niki kula damelaken terabasan 1000 tapak. Oh, lah ini loh tulisan ini, kita tulisan ini, Mbah. Niku. Jenengan damel piyambak niki? Nggih, damel piyambak. Ayo, Mbah. Esuk sore, Mbak, niku. Ya Allah ya Sak Robi. wulan anu, esuk sore pokoknya. Ini luar biasa. Jadi selain menanam bibit pohon beringin, kemudian sengon dan lain sebagainya, Mbah juga bikin jalan sendiri. Ini contohnya nih. Dia bikin Jalan pelang ke sendiri, Puncak luar biasa. Gendol. Jalan ke Puncak Gendol, panjangnya 2 kilo, jumlah ini Mbah yang nulis sendiri juga Iya, ya? Jumlah saya sendiri. Itu tujuannya apa? Selain untuk jalan Mbah, Karena nopo kagem? Untuk rekreasi, lari-lari anak-anak kecil-kecil itu loh. Itu kasihan itu karena anak-anak kecil buat dengan terabasan nak cepat itu. Oh gitu. Lalu sambil mengontrol ringin-ringin saya Ringin, tanaman betul, itu betul. cepat. 1025 anak tangga yang dibuat selama satu bulan penuh ini adalah bukti dedikasi yang datang dari hati. Benjing niku kiwa tengen niku ajeng kula tanemi kembang-kembangan iki, terus gange ringin. Niku Kembangan ngoten. ceritanya sampai puncak. Puncak niki dugi anu 1000 selangkung niku nggih dugi puncak niku. Nih, luar biasa. Tujuan kula rak ndamelne lare-lare niku, sanuke Pak Camat yang sepuh-sepuh malah liwat ngriki. Walah. Sudah nanemin beringin, bikin anak tangga, plus nanem tanaman hias di samping kanan kiri ini. Niki kula mikul winih ringin teng puncakne saged medang mriki mun sekeca. Kira nek sing wangi. Mboten enten. Soale nggih niat kula ngoten niku. Nggih, Oh, Mbah. Nggih, mboten kesel, Mbah, ngoten niku. Nggih, mboten raosaken. Mboten Sampe dirasakne. keselnya munggah ilang kesel. Oh alah, lah nggih. Lah terus sakniki sampun istilahnya pun ngertos nek tandurane wis gede-gede, wis ayu-ayu, wis rindang ngoten. Rumaose pinten? Nggih, Kados rumaos kula nggih remen ngoten. Pripun, Mbah? Pun medal hasile nggih masyarakat sakniki pun sami sadar tumut membantu. Angen-angen yang jenengan niku napa sing dereng kelakon lah istilahnya ngoten? Sing dereng lakon sakniki sampun anu. Pun kelakon sing kelangen-angen. Nggih, tujuan kula nggih nyenengne lare-lare niku kali anu nggih membantu masyarakat. Perjuangan Mbah Sadiman juga membawa pengaruh positif bagi pemerintah setempat. Camat Bulukerto bahkan siap mendukung program penghijauan yang digagas Mbah Sadiman. Saya sudah berkoordinasi untuk mendukung program beliau, khususnya untuk penghijauan. Saya juga mencoba untuk bisa mencari bantuan-bantuan dari manapun, baik itu dari dinas penghijauan, dari LH, saya sudah menghubungi beliau-beliau. Alhamdulillah, dukungan beliau sangat mendukung terkait dengan Mbah Sadiman untuk menghijaukan. Lah, saya mempunyai program itu. Wagiem, istri Mbah Sadiman, tahu betul kemauan keras sang suami. Walau kadang sering protes lantaran sang suami lebih banyak menghabiskan waktu di hutan, Wagiem mendukung penuh tekad suaminya. Ah, niku kok apa enten belanjane ngoten, ngoten enten bodho-bodho ning alas niku krungune Mbah Sadiman niku. Kayak jenengan pripun niku? Asile apa ning ngopo asile nek ngurusi tuan gunung ngoten. Sakniki pun ngagem pipa-pipa ngeten iki. Nggih, nembe mawon iki kaging tipe apa niku. Dik biyen ngasu ten riko ngusungi toya kalih jun, yogane diindit. Kalih mengkrukne yogane ten anu niki pundak. Sakniki wis gampang. Nggih, toyone karek ngulir banyune wis metu. Perjuangannya yang menggugah hati membuat Mas Sadiman banyak mendapat apresiasi. Ia memenangkan Radar Solo Award 2015 sebagai tokoh lingkungan hidup. Kagum, Bu. Kagum ya. Banyak orang yang pola pikirnya itu pandai, tetapi tidak sepandai Mbah Sadiman yang saya ketahui. Dia itu nampaknya orang bodoh tapi cerdas yang saya tahu. Kalau dilihat sekilas kan petani kayak orang bodoh, tapi pemikirannya sudah ke depan. Kita nikmati sumber air tambah besar, Bu. Hutan rindang juga, dulu gundul. Dulu baru. Belum ada pohonnya ringin, baru pohon pinus itu ditebangi sama blandong-blandong kayu itu loh, Bu. Nah, sekarang kalau pohon anu buat apa? Kan nggak dijual juga nggak laku, cuma daunnya buat pakan ternak. Nanti ya asli. Lebih dari 100 hektar lahan telah ditanami Mbah Sadiman. 11.000 bibit pohon, 4.000 diantaranya pohon beringin, menjadi saksi perjuangannya yang gigih. Bibit amal yang ditanamnya takkan berhenti menuai pahala.